dudu klambi anyar sing neng jero lemariku, nanging bojo anyar sing mbok pamer keneng aku. Neng opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar neng arepku. TKTDW Indonesia spesial kagem juragan-juragan semuanya, yo asik oi. Foto production Jin Song Sang Bos. Yen mau gak melaraku pamer.
Mas kepadamu.